Garing Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lepa-lepa. Iya mah. Temen kayak dina ki bawiane rampung-rampung. Mah, masak apa mah dina ki mah? Masak apa? Kayak sampai main duit. Sampai main duit orang kan bisa masak. Maka duit masak. Tak apa-apa mah. Laka mama mung adang tok kae. Petenge papa ngali ya awit awan turu mangan kene. Ya mung papa ben main duit orang kan masak piye? Iya, bayarannya dina Sabtu. Ya orang ngerti sih mandore. Mandore selamat ya Kang elang dina Sabtu kadang wong umpetan. Kae tegelem lawu uyah mana. Sateng iki ya. Mana main duit ora dikirane sampean tok apa sing kesel, aku ya kesel ning kene anak bocah njaluk jajan ora nyekel duit ngombe dewek ana masak dewek kaya kue ana ngrewangi ora duite jatahe seminggu sepisan tang akeh minggu sepisan paling jatahe 50.000 kok seminggu iki mangan apa kaya kue kongkone ngel dina kudu ana lawu terus ora ngerti ceplok nanduk. Kok lindok sing endi? Tuku lah. Ya angkos lah. Bukan duit kayak kue. Anu kayak duit kayak kue. Mau ini jadi laka duit. Yang lana senengnya guru. Ini mati. Kasih pin lah. Kayak bunyi kemarin dikasih. Pantesan kompor orang nyala. Papa. Papa. Apa mah? Kayak kasih mari ngendi? Tak kedul. Lah pimen sih sampe? Lah kowe ngono kunduk ya. Wong nyongkon masak kenduk kasih paling didol. Terus matengane pimen ki nyeploke? Ya mbuku malah tempel batu kowe ben mateng. Waalaikumsalam. Lepa-lepa. Iya mah. Temen kayak dina ki bawiane rampung-rampung. Mah, masak apa mah dina ki mah? Masak apa? Kayak sampai main duit. Sampai main duit orang kan bisa masak. Maka duite masak. Tak apa-apa mah. Laka mama mung adang tok kae. Petenge papa ngali ya awit awan turu mangan kene. Ya mung papa ben main duit orang kan masak piye? Iya, bayarannya dina Sabtu. Ya orang ngerti sih mandore. Mandore selamat ya Kang elang dina Sabtu kadang wong umpetan. Kae tegelem lawu uyah mana. Sateng iki ya. Mana main duit ora dikirane sampean tok apa